lho. Kitan. Sunat. Kitan. Kitan. Apa? Kitan. Iki karepmu dari sunat. Lah ya kitan padha wae to. Ayo kitan ki nak cara Islam. Oh. Lah awake dhewe iki wong Jawa jenenge sunat. Ya. Sunat. Su. Bagonge ngeyel. Lho kowe iki sing ngeyel jenengan aku muni su jenengan kok muni iki lho. Ya, sunat. Ayo dadi suki. Anak amboy R ora sukir bangsamu ki. Ya. Su. Nganggo A malah sukar. Ayo. Ayo. Nggih, su menika supaya resik lahir badanipun dipun adani sing jenengane sunat menika. Ya. Sunat ki wajib kagume wong Islam. Betul. Sing ngawali sejarah sunat iki zamane Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya. Sunat. Nadyan saiki lara ning sok ben akeh penake. Kok iso akeh penake? Lho temenan. Piye? Akeh penake ki mau. Heeh. Sampeyan kok ya wis tahu to. Wis. Lah iya. Penak Penak ora? Penak. Penak kok pegat. Wah, seme jebule arep. Lah jare penak. Iya. Niki ugi jenengan niku katitik dalang sing kondang. Urung Mas, aduh, elek wae durung. Teges kondang maksudnya ki terkenal tekan kono-kono. Kun. Kun. Kok sok kun ki lho? Menawa arep mbok werdekke neh. Kun tekun. Tekun dangdutan. Jadi tekun le dangdutan jenengan niku. Edan nggih. Wis wae Jawa-jawabe to ora sepelat kok. Niki cerdas yang penting ki cepet ngoten lho Mas. Ya. Niki ugi angsal salam panjenengan. Saking Pak Dokter Andes Triagus. Oh, Dalang niku nitip Mas, kula nitip pesan dateng Ki Dalang Jatinugroho. Pak Dokter Andes. Pak Dalang Dokter Andes niku dalang gadah gelar Dokter Andes. Niku nggih mboten tampar beda kali jenengan Mas. Jenengan nggih gadah gelar Dokter Andes. Apa kuwi? Duda rada suwe. Padha-padha Dokter Andes e. DRS lho Mas, DRS. Duda rada suwe. Nggih, sungkem kula katur Pak Le Triagus. Nggih. Iki sineng kuyung kanca-kanca komplit makan kabeh. Iki para seniman seniwati tumplebek dados tunggal wonten mriki ugi sedaya warga Lempuyangan mriki sami mirsani Ringgit Wacucal Purwo kanthi dalang panjenengan Mas. Panjenengane sapa? Mas Jatinugroho. Mula disesuwun warga agung masyarakat kene iku ayo kaget kados jenengan Mas. Napa? Jenengan rak dibel karo Mas Bagi arep wayangan dikira merti dusun. Sedekah bumi to dikira. Jebul sedekah manuk. Sedekah daging. Lah iya. Ning mboten napa-napa tak dongake Dik Yoga muga-muga pinter le sekolah. Dadosna putra sing migunani tumraping bangsa tuwin agami utawa manut dawe karo wong tuwa. Amin. Wong jaman saiki iki ngingu anak ler kadhe kaya wong pasang dadu. Kok iso? Nggih adu bejan. Kok iso adu bejan iki? Lah nggih dididik apik kaya apa bakal kalah dengan pergaulan yang ada di luar. Mula sing hati-hati. Betul. Nggih. Iki Mas Bagi mau ketok sumringah, ketok seneng cen bener jenengan Mas. Napa? Biasane iki mung iya. ngono. Iki kok ora mergo bathi iki ora. Mergone? Mergone ya dirawuhi wong akeh. Nak bathine mbuh ning ya kira-kira ki ya kaya kuwi mau. Lah ya nak sing rawuh akeh kok Mas. Kok mulek kae. Lah disengkuyung wit wingi dina apa Mas? Setu awan, setu bengi nganti tekaning bengi iki ditutup kanthi wayangan. Iya. Oh, kuwi. Mula karo anak diibaratke mata karo jempol sikil. Iya. Tegese mata kuwi dadi wong tuwa, jempol sikil kuwi minangka anak. Nak jempol sikil iki kepidak utawa kesandung lara, mata melu nangis. Betul. Lah wong tuwa ya ngono, duwe anak nak duwe masalah apa wae, kuwi sing jenengane wong tuwa melu nangisi anake. Nggih. Ning beda karo anak mek wong tuwa, Mas. Bentene napa, Mas? Lah, nak wong tuwa mau dadi mata, anak dadi jempol sikil, nak matane keculek, matane lara, jempol sikil ki ora nangis. Contone. Nak wong tuwa duwe masalah apa ki urung tentu anak ki bekti pinter karo wong tuwa. Mula tak dongake Dik Yoga iso bekti karo wong tuane. Amin. Mula lak ana tetembungan to, Mas. Apa kuwi tembunge? Sing jenengane wong tuwa, ya to. Wong